Pak Sunoto, Pak Wongosari Sunoto, ya. iya. Nasi goreng babat Pak Di bergoyang Iya. bersama Cahaya Grace Music. Sayang, mau joget lagi? Ayo sini. Ayo, penari latar ini ya. Wis terima lakon iki, setian apa tak sombong. Ayo Kakak. Wingi pas ketresnaku gandeng karo wong liya, tak akoni aku iki wong wadon tanpa benda, senajan babagan ganteng kowe koyo Arjuna. Apa penake tak santet nanging ukumi dosa. Apa penake tak pacak nanging wedi penjara. Yen kowe tajar kiwai saya remoning dodo, bunuh diri nganggo tali nanging kok krasa lara. Apa penake bengi desa. Nama kamu siapa? Marwa. Kamu siapa namanya? Adiba. Marwa sama Adiba, ayo goyang sayang. Asik. Bersama Kak Yaya ini loh. Diajarin deh.